ampak-ampak Singobarong sesarengan kalian Tu Rangga Nulodo Utama. Semoga lesok jumangglong nulimbal imbalan langsung jumangglong maneng kermangungkong ngumandang ngebak isa jroning pak desan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung langsung jumangglung nulimbal imbalan langsung jumangglung maneng kermangungkung ngumandang ngebak isa jroning pak desan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung tok tok tek tok gung tok tek tok gung. Selamat datang pengunjung sekalian, silakan duduk menikmati hiburan kami seni tradisional asri, seni jaranan londo budaya ingkang nami terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa sesati mrerahayu tulodo budaya tetap maju. Selamat datang pengunjung sekalian, silakan duduk menikmati hiburan kami seni tradisional asri, seni jaranan ingkang nami terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa sesati mrerahayu nulodo budaya tetap maju. Ayo sayo Selum rete Mas Dadang semangga.
janjine pripun kok ngantos setahun kirang langkungipun kula sasuwun dika ingat mring sedayanipun kabare pripun serat boten ngentun wonten sanak dusun sedaya nggih rukun wajine matut para tani utun benjang napa lewangsul sampun ngantos disusul paknesipun nang gundul ulate kok jegadul pikire sing modal madul kono mung kendangan dengkul nilarke dusun pun ngantos kepripun saya tangelamun lambok sampun wonten dusun gesang wontenipun janjine pripun wis ngantos setahun kirang langkungipun kula sasuwun dika ingat mring sedayanipun kabare pripun serat boten ngentun wonten sanak dusun sedaya nggih rukun wajine matut para tani ngutun benjang napa lewangsul sampun ngantos disusul paknesipun nang gundul mulate kok jegadul pikire sing modal madul kono mung kendangan dengkul nilarke dusun pun ngantos kepripun saya tangelamun lambok nggih sampun wonten dusun gesang wontenipun yo yo Nggih, niki diselani sekedap kemawon. Monggo Mas Mul dipun aturi wonten sasana pagelaran. Arep buka kopat luar Mas Nari nggih. Niki diselani sak watawis dicara kupat luar. Nggih, Mas Mul kalian putra kala ibuke. Kali nggih, jangan maju, Mbak nopo Bu lagu anu iki. Nimbali iki. Nggih, monggo Mas Mul sekalian. Ngoten. Nggih, rada jarane rada mundur ben kita kulon. Jarane mundur ngalor ngidul. Lah, ngoten lho, rada maju. Nggih, tengah-tengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nun dumateng para sutresna sedaya kula ing mriki sadermi ngiyaraken menapa ingkang dados niat kajatipun Mas Mulyono sak keluarga. Kala rumiyin Mas Pak Mulyono kagungan nadar utawi ujar mbok bilih sak wanci-wanci ingkang putra. Niki namine sapa Mas Mul putrane? Mas Diki menika badhe nglampahi kitan utawi dipun tetakaken mbok bilih mboten wonten alangan setunggal menapa menika badhe ngiyaraken paguyubanipun piyambak jaranan Jawa Nulodo Utama. Alhamdulillah ing wekdal sonten menika menapa ingkang dados unek-unekipun Pak Mulyono sak keluarga utawi nadaripun saged kaleksanan sampun wonten danyang ingkang nagih hutang bumi ingkang nagih janji sedaya nadaripun Pak Mul saged luar ing sonten menika. Pramila monggo kita sami-sami ndedonga. Bismillahirrahmanirrahim. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin. Luar ing sonten menika. Roto batar jendal. Roto. Makaten ingkang saged kaluwataraken wonten mbok pilih wonten kirang langkungipun namung saged nyuwun agungi samudra kang sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senajan wis pisah suwe rasa kangen kok ya kaya ngene ora gampang nggonku lali janjimu mbiyen wis tetep tak ugemi gelang kalung dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi kowe ora keton ninggal aku babar pisan ora ngumon dasare ana liyane luwih saka aku sing bisa nyenengke tresno ati pawitane gondo donya kuwi dudu ukurane nanging batin ora lila gelang kalung diwenehke wong liya kelingan nalikane pengin urip kekurangan senadyan wis bisa suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang nggonku lali jangan
Yo, awas. Ya. Yo. Ya. Sampai jauh dari Solo 1000 jauh dan ke laut itu perahu riwayatmu dulu kaum pedagang selalu naik itu perahu mata airmu dari Solo terkurung gunung 1000 air meluap sampai jauh dan akhirnya ke laut itu perahu riwayatmu dulu
sayuk asri le ya ayo le yo nah bos alon-alon yongger yok ayo inggih toman bos weh ladalah ger Rome yo bos iya yo barong tambang kidung terus barong hanya kei merengkiatan ambesani ayo para kanca mrenguti ya dadi sarana mangan lali turu yen kelingan sliramu wong ayu awak aking kurang daging marga mikir wong kang lancir kuning malah yen anakmu nangis atiku kok ya diiris-iris yen anakmu takon kowe banjur wangsulanku kudu piye kowe pamit aku lila golek duit ing manca negara malah jebul kok gesrana ninggal aku tresnani wong liya wis saiki trima pisah timbang mikir saben dina gresah mung weling kusuk yen
ketemu aja lali karo katresnanku Karlan semi puspita ing taman sari manglung manungsa wengi kalawan wulane dadari ngambarom sasmita sang kumbang mamajuk nang sampucuk sarine lah nembang aja bayangne rono lho Mer. Membayangne ora-ora. Kasabang ada lucu. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana antayari eksa ami bewiyayo sang rina kusuma wijaya lunging makar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsang wangi kalawan wulane dadari gambar rom sasmita sang kumbang wewayang rang sang pucuk sarine kembang kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana ketipo ngimbal bonang loro tur slendro salompret telok jaran ke panungklang merake gigel macan mangap megah-megah bojang ganong galia kiprah prasaja kagunan reot prasaja gawe
wis dadi anteping ati nganti kapan mung tansah tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata yen bengi ra bisa turu wewayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyandeng sliramu dawa ayu kang dadi papucanku tulungono rasa kangen atiku nganggo esem manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem nambani kang tak suwun rina wengi dadi ya tamba kangene ati iki ha iya ya oh ha yo oh Ayo kanca padha suka-suka nonton jaranan ulada utama mijil saking Tlatar Rajagung Kabupaten Tulungagung ngesuk nyuling sorene ya nyuling sulingane arek Surabaya ngesuk eling sore ya eling marang seni budaya
ya ya ya. Prataruna angodya sanes karo kanggo sanguning dumati marsudi ing kawruh kang akeh gunane pisane sembada tlatenono prataruna angodya sanes karo kanggo sanguning dumati marsudi ing kawruh kang akeh gunane pisane sembada tlatenono marep melek bapakne si tukang greji mulasne si papan murid ora kleru wong sing dhuwur katon mantuk wong sing isor katone kok kiar-kiar samar yen klilipan sompret tepung ukum kandang reyok ketipung imbal punang loro waslendro selopret belok jarake panyongklang ora ingkel macan mangap megap bocah kanong kalian kiprah wos prodong kagunan reyok pranyoto gawe gembira ayo waspada sing hati-hati bocah bagus